Prajurit endi bali ranti iki awak dhewe apal kabeh iki kok anyaran. Pindahan ke. Gandri Brimo sing apel kok omongane karo menjem-menjem. Iki rombongane bintang tamu mau kok. Sajake ora. Kok geger ana apa to, Gem? Perang. Ya ampun, terang. Yo Mbok damai-damai. Orang kono alam donya iki sing ngrukun, Gem, sing ngrukun ana padha gelut entuk-entukane apa sing menang ya lara sing kalah ya lara. langit ning pun dadi kewacut dadi perang. Wong Jawa sampean prajurit anyar. Anyar, Gem. Pindahan saka Jalan kapas. kok pindah Kono